Sugeng siang dulur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh katur panjenengan sami. Menika kawula saking kadang-kadang paguyuban seni jaran turangga sak naga nyuwono. Ngadian karo wonten ngarsa dinadikan sawah sami. Saperlu badhe asuk pelipur dening panjenengan sami. Arengi sekedhik sak derengku kawulakan kapurwakan Hadi Coro keparenga kawula mewakili saking kadang-kadang panitia penyelenggara wonten beberapa bebal beberapa hal ingkang perlu kula aturaken dhateng panjenengan. Semidah acara ini bisa terselenggara apabila panjenengan sedoyo saged njaga keamanan ketertiban. Oke. Sip, kula pun pertados dhateng dulur-dulur kula kabeh, jos kabeh. Wong dinten iki go sami-sami dijaga keamanane, ketertibane karena sudah menjadi kesepakatan kita bersama sopo sok sopo wae sing gawe onar wajib ganti biaya yang dikeluarkan oleh panitia. Cocok. Jadi sedoyo mawon kula suwun tetep jaga kondusivitas, tetep tertib, tetep aman. Untuk yang kedua, himbauan dari Satgas Covid bahwasanya karena ini masih masa-masa pandemi, tetap jaga prokes. Minimal kita tetap pakai masker. Oke. Oke. Iki yo lali bae. Tak cukup neh kok lek muni uwi kok brengen. Nggih. Iso. Mengge kula nggih malih, nggih. Pun kata wis samatoi ganti sawet bae dewi. Para paraga, turangga naga nyuwono. Pramila Hadi Coro enggal kapurakan. Turangga naga nyuwono. Oh, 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 oh
Terima kasih.